ingkang Dwarawati. Kyai Semar yen to dadak nyuwun parilah sengara yen to aku iki mengko bakal antuk idi parilaya para pundhit. Kyai muga-muga ana jalaran karben para pinisepuh priksa mungguh bab perkara kasektene Irawan. Sampeyan iku kula aturi priksa iki dudu wong sekti karo ora sekti, Den. Ning perang niki nganggo tatanan, nganggo aturan, ngaten. Lan panjenengan kula aturi sabar. Mengke nek pancen kala manjanep niku kodrate ketok enten jroning Bratayuda mangke ra ketingal. Ning nyuwun idi parilah kalih para pinisepuh, kalih para pinter. Mengke nek enten napa-napa ndak kapitunan, ngaten. Mengkono Kyai. Nggih, boten ketah sekecap. Nyuwun parilah kalih ingkang Wasinuwun Dwarawati jalaran panjenengan ingkang ngasta kendalining Arata Bratayuda niku ingkang Dwarawati. Punika kula derekke, Gus. Kiri kenal prasoto abang kawakar mangwo mungso minta lawan anggro srusring manabdo Abyoyona nubruo Hong tetiwang kololodrya manik Araja Dewaku Gogdun Bilung Jamuh lurahe Iki wis adoh nggonku lumaku saka negara Guwa Baruh tekadku Gog kala senggi durung marem rasane atiku yen to aku durung bisa males hukum setane Kanjeng Rama Prabu Jata Gimbal kawan ibuku Jata Gini jalaran seda dipateni dening Janaka urung semeleh rasaku yen aku durung mateni kawati Janaka lho mangger yen to apa sak jeke uripmu mung arep paten pinaten arep males pinales nyuwun pangapunten Kang Rama Seda niku ngunduh wohing penggawe ngunduh wohing karma dados menawi Kang Rama niku seda niku pun pas wong pancen Kang Rama niku ajeng ngrebut garwane Raden Janaka ingkang sesilih Dewi Warasembadra lah Kang Ibu
Jatagini niku gandrung karo Janaka. Lah niku rak jane ngoten critane ngoten sedulur lanang wadon Kang Rama niku kalih Kang Ibu niku rak dulur lanang dulur wadon. Jatagimbal kalih Jatagini niku padha-padha gandrung. Kang Rama gandrung kalih Sembadra, Kang Ibu niku gandrung kalih Janaka. Lah keweleh rak ngoten to. Biyen nyun pangapunten Kang Rama niku memba Janaka, Kang Ibu memba Sembadra lah ora kencan semayan. Lah delalah petuk tuke ning tengah dalan gathuk. Dikira nek kuwi Janaka tenan, dikira nek kuwi Sembadra tenan. Ora ngerti yo, jebul niku sedulur lanang, dulur wadon. Lah, nggih niku wau ing sepi marganing lali, ya to lho. Lah iya, wong lali kan ya kaya ngono kae to kan. Wis ora mawas. Wong lali iki kuwi ndeke sapa wis ora genah. Pokoke petuk terus bres. Ya kaya ngono kuwi. Ah iya. Nah. Mila panjenengan boten perlu nggih menika menggalihaken bab perkawis sidanipun ingkang Rama ingkang Ibu mapan menika sampun dados garising papesten kedah ngaten. Togo kula lah ya cara kang mangkono mau uga sing aku ora trima. Mula dina iki dipalang ana mlumpat piranti medhot. Kok tutno aku jantraku ya, Gong. Keparingipun dina iki aku miling goleki Janaka. Janaka iki rupane kaya ngapa? Lah wong sampeyan iki arep marep Janaka sampeyan durung tau weruh wonge kok apa petuk. Goleki wong niku nek wis genah wonge, ngerti alamate, terus lagi ditelepon apa pripun. Ngoten dadi ben cetha ben genah. Lah wong nyuwun pangapunten apa niku urung priksa, urung tau weruh, nggone ya urung mudeng. Lah kok digoleki? Takon-takon. Nggih nek ditakoni niku bener. Nek sampe diblusukke. Napa mboten cilaka? Toga kula sing jenenge Janaka iki wong-wongane. Pokoke Janaka niku bagus. Pun to, paribasane wong sejagat iki bagus dhewe. Niku Janaka. Yen pancen ora anggere wong bagus tak pateni. Wah ge rusak. Apa menene wong bagus niku Janaka. Lah nggih enten mriki niki lho. Niki mengke klera-klerune ora. Wong sewi gati kudu keturutan. Aku malah cukup patine si Janaka tutno laku jantraku. Janaka dina iki ning endi kok? Ah nggih enten Wirata. Negara Wirata nggih. Aku arep nyolong laku nglena nglimpe, goleki limpe nang wong Pandhawa ketemu Janaka tak pateni. Nggih pun monggo mawon lah. Nek kula niku wong tuwa ora kainan lho. Ya to lho. Ayo. Mpun elek-elek, engko nek ning apa-apane mbuh aku ora ngerti. Ayo aja kakean rembug, togok bilung tutno laku jantraku kabeh para prajurit wa barong. Ketapno aja nganti kelang lacak laku. Nggih, monggo kula dherekaken iki.
kadangipun Kakang Yayi Karna. Yayi Karna. Pun Kakang Dwarawati Yayi. Yayi Karna, ayo Karna mandheg dhisik. Yayi pun Kakang pengin wawan sabda kawan Siadi. Yayi Karna. Nuwun wonten timbalan iki kadhawuh Koko Prabu. Paripaksa pun Kakang nyiget tindake Yayi Karna. Jadi pun Kakang paripecala kawan Siadi mungguh lakuning pun Kakang dinuta kawan para Pandhawa gagar wigar tanpa karya. Tekse pun Kakang ora entuk gawe Yayi. Pun Kakang ora bisa ngelingake Yayi Prabu Duryudana ngambah ing kautaman ya sebab wangkal wangkote atine Yayi Duryudana. Sisip sembire luput katuranggane Karna. Iki bakal dumadi perang gedhe kaping 4 Barata Yudha Jaya Binangun. Yayi Karna. Nalika pun Kakang Prabowo Prabu Kakang ora ketemu karo Siadi. Jom kalau pakai kulit lagi dilakukan pada sobat itu sobat Prabowo. Itu sobat Prabowo itu acara dilakukan di sobat Prabowo. Adun paneman dua matentarawan pun sangat satu ngantos Dipadu menika mangke namung dipun ribet pinagati lagi ingawung Prabowo. Kula paripaksa milih saking Taman karena kula paksa kami bawa pasukan orang. Jadi kesadaran baik. Pikiran yang berobol Opo Yayi Karna ora iki kecocokan dari siap kapan pendudukan timur teksitan timur. Jadi pun katanya kan musuh bakal semakin melakon ayo Yayi Karna tidak diri hati. Siap dikumpul lawan kapten Pandhawa. Ojo nanti Yayi Karna iki kasempok ing araban kamurkane Yayi Prabu Duryudana. Pun kakang Imam Karna yen to nanti Pramandu. Siap di Pramandu pun kakang Pramandu. Si Opo Pramandu. Ayo saya siap dikumpul lawan kapten Pandhawa. Upamane Barata Yudha Jaya Binangun iki dumadi tak kira Yayi Karna ngerti objek jembrengipun. Coba menjalin Yayi. Iki Koko Prabu. Sedaya panjenengan punang di Koko Prabu menika leres. Kula boten mepapaken kaliyan Koko Prabu namung nyuwun pangapunten. Leres putrapipun Koko Prabu Kerta dikinanten leres putrapipun ingkang rajin awuhu. Komunis Prabu inggih Koko Prabu Jalaran. Sedaya gesang menika gadahi paugeran, gadahi atek-atek jati dijambak-jambak. Menawi ngantos kula muji ing patrap
ing atasipun wonten satriya ingkang kireng tatap balya. Ingkang sekawit dipun subya Kanjeng Ratu gustinipun sasampunipun wonten untran-untran piyambakipun balya. Boten kuring yang kuyung nek kono malah melu elek-elek.